Ngomong apa lah ya Allah. Delok sing apik sing apik. Pak Soromonyos, sing apik. Ayo bareng Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah. Tidak jelas. Dengerin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup perekno aku, Bu. Ora wis rono sik Intan wedi. Rono sik wis. Wis rono sik ceng ya. Ki gone Mbah Jariem. Terus aku tutupe. Ora usah mbok tutup Tan beno. Ayo, assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi. Kontane Mbak Ye. Mripatem rek abang kena apa? Gak kena apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngono tos, Cus. Lagi entuk sak menit masa wis, Cus. Kena apa ya, Nduk ya mripatem rek abang ngene ya, Nduk ya. Sing iki lho, Nduk, mrene sik. Abang branang iki. Anu mbok ucek terus ki mau. Mboten. Lah kenapa? Bapak ya ora tak apa-apa aku njupuk blok-blok. Paling mbok culek. Aduh ya Allah pemirsa, Intan mripate ngono deh. Anak kucing. Ya gak apa-apa to, Tan, wong kucing pengen urip kok, pengen dolan kok. Ayo ngomong-ngomong. Kok Lah Ibu jek nyapu, Nduk. Ya wis Ibu sak karep wis ya, syutingno timbang ra syutingan. Apa nyuting apa leh, Nduk, ngene iki. ayo. Pokoknya iki syutingan sing sangat-sangat membosankan nggih pemirsa. Nek gak resik-resik, masak. Kayak Wes, udah hari yo piye yo, gak duwe ide pemirsa aku iki. Gak duwe ide sama sekali. Paling masak. Kok Intan tak tekoki, Nduk gak konten apa? Gak rebuk bliyur. Lah, bliyur iki bliyur apa? Gimana tak ajak gawe kudu emosi ya pemirsa. Emoh. Nah, mati yo ngajak, ayo Bu nggih konten apa, Nduk? Konten bliyur, Bu. Iki lho kucing tok, Nduk, tipe kucing. Kok nek yo gak duwe ide, Bu, gak usah nggih konten yo. Aku ki manut pemirsa yo. Lah terus terang saja saya bukan istilahnya kan bukan konten kreator pemirsa. Jadi kalau konten kreator itu kan memiliki ide-ide. Saya harus begini. Saya tuh sama sekali bukan konten kreator. Saya hanyalah tukang menyutingkan saja. Dan saya ulangi, ini adalah dulunya punyanya Mbah Yi sama Mbah Kong ya. Dari saya digawein Mbak Indah itu toh, dari awal sampai 28.000 subscribe akhirnya diserahkan kepada saya. Nyoh iki anu cekel, soalnya tak cekel aku karo Mbah Kong, ora nek sing delok iyo. Sedina sing delok mek 700, 800 nyoh cekelono. Wis engko apa jenenge? Piye-piye cekeli. Ngono wis tak cekeli beberapa sampai di 93,6. Alhamdulillah ya pemirsa atas partisipasinya, dukungannya, semangatnya dari 28.000 subscribe dulu sampai ke detik sekarang ini. Pokoknya matur sembah nuwun. Jadi kenapa kadang orang nggak konten, kadang kontennya telat, mungkin ki bingung pemirsa. Aku pengen gawe konten opo, orang duwe ide. Kayak yo personele terus terang mau karek. Aku mbek Intan pro, engko nek kadang Intan wis lagi ora mood. Yo Mbak Indah yo iso enggak konten. Iya konten. beda lah, Mbak Indah kan duwe kelompok dhewe, Nduk. Mbak Indah kan ada sering ikutin. Cuma Mbak Indah tinggal memantau di rumah, nanti ide-idenya engko ini koordinasi. Seumpama Mbak Jess punya ide, Dek, ini gimana kan? Kayak Mbak Indah kan sing diajak bertukar pikiran banyak toh, Nduk. Ada Mbak Jessica, ada Mbak Revi, ada Mbak Linda, ada Sukma, ada Rara, terus sapa ya Nduk ya? Sitoke sapa? Mbak Mendres. Ya. Mereka kan punya
ide-ide koyo Mak Dames yo. Ada yang dijak bertukar pendapat. Engko pamane Mak Dames lagi repot ning Solo popo kan ngajak Mbak Mel, Mbak Dildil. Lah nek pamane ibu ya tanda terus terang ya pamane terus kemarin ning rumah sakit plek pamane ibaratnya berhari-hari ning kono kan ibu ora nek sing gawekno ya. Ya wis macet gak gawe ngono lho. Jadi seumpama ini ya, ini gak gawe shootingan, ya wes gak gawe shootingan. Sekali lagi terima kasih untuk pemirsa yang masih setia bersama kami, masih menengok kontennya bayi yang dipegang Intan ini. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau tidak bisa menyajikan ide-ide konten yang brilian. Dikarenakan ya tadi saya memang asli tidak konten kreator di pemirsa. Saya itu aslinya dulu adalah penjual mendring baju. Duh, mendring sapa nah? Pas sekolah kan awang sekolah kan ibu mendring no klambi dan bakul. Ning ndi aku tegak roh. Lah ora apa? Lah kok ndak mungkin ibu gowo klambi, gowo spray tak utang-utang tak kredit no. Aku ditukok penting awam jajan ditukokno kancaku, aku gak tuku kok. apa? Ditukokno kancaku. Apa sih tukokno kancamu apa, Dok? Jajan. Lah duitnya kan dari ibu. Kan awam kan Intan kan tidak paham uang ya pemirsa. Seumpama tak kasih 10.000 semua. Jadi tukokno pentol kabeh. Tapi nek karo ngajak Lilis, ngajak Lilis. apa yo? Sing sijine sapa Mbak Ulan ndak, Mbak Ulan. 10.000 itu Terus bisa dapat Tuti. Heeh. Tuti. Nek kancane liyane kan paham uang. Jadi 10.000 kuwi iso dapat 2 jajan. Jadi iso untuk kontrol, iso untuk sarang laba-laba. Ngajak kamane 10.000 ya wis semua ngono. Ngatek bakule iki kadang anu Bu, terus Mbak Intan semua nggih ngoten niku. Pamane dhuwit susuk tuku brambang ya pemirsa, brambang 5.000, uangnya 100.000. Ya disusuki kadang moh Intan. Moh aku kabeh kuwi. Bakule tapi kan wis hafal. Jadi wis gak apa-apa. Mbak, Lek, Bulek, Pak Lek, Intan nggih ngoten niku pancen nek masalah keuangan iki jumlahe piro, entuke piro mboten paham. Tapi nek kadang warnane abang ya tak ijoli. Tak ijoli warna ijo ngono kuwi iki mung dudu dhuwitku, Bu. Dhuwitku warnane gak ngene, sing dikei Mbak Indah, sing dikei Mas Dimas pamane ya. Oh gak ngene iki. Iki mesti mbok ijoli ya, Bu. Oh gak iki dhuwitku. Tapi nek dalam hal nominal piro ngono kuwi dheke gak anu. Dek biyen kan ibu kan yo bakul galon iki. Bakul-bakul spray, bakul-bakul apa ngono lah Duk ta. Lah kan bakul beras. Masa awam gak eling tan ibu sekolah nggawa sak warung gede tak Gak eroh aku. Mari awam sing mbok eling-eling mbok apa tak gawa numpak kol sampai ana sing tuku aku kulaan. Mak malam mak panen aku kulaan sak-sak tuku kancaku. Lilis terus lumayan tinggal numpak kol zaman kae mas kae wis lali ya kan ya untuk mripatku nek waduh tenanan aku tak ning anu aku tak ning apotek golek obat mata ya gantian Intan pokoknya HP iki berisi Intan Bu Yuni Bayi kok ada mari. Ya jangan bayi ben fokus penyembuhan jadi wes tidak usah masuk dalam frame wes pokoknya bayi family jenenge bayi family tapi isine Intan karo Bu Yuni gerudak-geruduk bayi biar fokus ya kemarin dirawat di rumah sakit ya sampai lama ya pemirsa ya kok bayi tidak puasa bayi sakit pemirsa dan ngunjuk obat juga terapi kontrol iki alhamdulillah ya pemirsa nyeluk tenaga medis biar kesini soalnya apa ngesakno bayi dioyong-oyong Mas Dimas ngangkati sak krune engko pamane ngedunke yo gendong neh sak krune aku sing ngesakno jadi kesepakatan bersama ngundang tenaga kesehatan ben yang kesini yang ngontrol bayi ngoten nggih pemirsa
channel namanya channel Mbah Yi Family, tapi Mbah Yi tidak hadir ya. Kersane Mbah Yi fokus di pemulihan, saya tak sing fokus golek konten. Alhamdulillah nanti seumpama masih dapat rezeki dari dolar dari Amerika sing nemplek nggih, mugi-mugi saged berkahi, saged nggih tumbas obate, tumbas oksigen, nggih tumbas pampese, nggih napa saged bantu-bantu ngoten lho nggih pemirsa. Tapi nek dolare mboten nempel nggih pancen nggih mungkin belum rezeki kami. Nggih ngoten nggih pemirsa nggih. Wes doyak kaya apa nek tre urung rezekine ya ora gelem nemplek ya tan ya. Wes, ya ibu neh dadi sini Intan ibu. Ya, saiki genteni ibu neh. Wes ngono ae. Pokoke nek bunyi iki dikakno terus lho. Aku tak ora wani ya. Ibu iki sing ngekakno, kadang di karo Yaya. Iki mung tak pateni dhewe, tak kakno dhewe. Iki engko hari ini ya. Intan libur, orang delok HP sik mripate loro karo wabang kabeh tak rumbasne obat. Ora. Maksudnya piye? Ora piye? Oke dolanan HP engko, Bu. Iya, gue istirahat sik ya, mripate sakit. Heeh. Dudu minus lho, dudu lho. Nek minus sih nganggo kacamata. Ini awakmu paling kuwi mang mbok ucek banter. Adus kan ket subuh mang leh, Nduk. Ibu sholat subuh mang awakmu terus mandi sampai jam ya sekolah mang rong bar. Pirang jam memang. Iki mripate kena banyu wek sabun. Aku ki cuma wedi nek awakmu masuk angin, Nduk. Dieman ibu, tapi kan yo kadang mbok nggih Bu nggih, tapi kan nggih kadang ora kepanggih. Wes iki ceritane gur ngene tok nggih pemirsa. Ngene. Delok wes tasku ki lho. Aku gak nganggo sandal aku. Tan kiki kan. Hah? Kiki tenan. Aku gak krungu kupingku. Lah kupingnya mana apane sampai gak krungu suara listrik kikik banter ngene. Iya, krungu. Ayo, budal. Udah leng di tuku listrik. Ayo. Iya. Ayo. Saya tak parane nene, Nduk. Aku gak usah melok rono ya. Wis pateni sik. Cus. Anutan iki atake nggone Mbak Indah kikik nduk aku ngono. Aku pengen delok ndek sore gak wani Mbak Sri. Wedi ateke aku. Wis sore kae aku krungu. Terus iya, Mbak. Nek repai carane tuku nek kok HP, Mbak. Iya. Penyet. Iya ta kok kono tan. Tak kira Mbak Sri ki apa melok ngetero sekolah Gojali aku ngono ki mang. Ora usah nunggoni ya, Mbak. Wong nyayo saiki yo Mbak, ora usah ditunggoni wis budal dhewe yo, Kelas loro, Mbak. Dia mang salah kostum tak tunggoni. Lah wong ibuke tak kon buka grup ra dibuka-buka, dadak nganggo klambi batik. Tiwas nganggo klambi muslim. Apa sandalan kuwi mang malahan pemirsa. Sandalan terus akhirnya ora sandalan aku sepatu aku sepatu mah gone Mbak Sri kok kan gone Mbak Sri wah kiki tak kira gone sapa jebule gone Mbak Sri kaki wes tak gua isik narane. Ini judulnya berarti apa, Nduk? Cerita pagi ya? Pemirsa kita disapa, Dok? Halo. Pemirsa hari ini masak apa? Intan mau nggak? Ini masak apa? Intan mau bikin pepes pindang. Pepes pindang, gawe pelas jagung atau dadar jagung. Terus sampai apa, Nduk? Oseng-oseng nih ya? Wes ngono tak Lho wis nduk 2 menit. Lumayan. Gila ngene.
Wis bersih sing kono. Wis tak kerupin. Tak gua itu. Oke. Ndang. Oke. Nang kono enek sapu lho. Ning kuwi lho. Tani nek mau cuci lho. Iso buka. Bisa ya. Piye nek buka carane? Nganggo kode. Papat pitu ngono. Heeh. Papat ambek pitu. Kayak nomor togel. Heeh, togel. Papat pitu ambek papat 8. Ora. 8 songo. Heeh. Wah. Rene balik nah. Ini. Kok iki lucu tak. Isine ku gak lucu gitu nek sampe ini. Terus pakai lo mesti sih cek iki dia tadi. Karo Mbak Sri mesti sih. Lho cek iki kan. Ancen pusane entek. Udah katanya Dok. Jus. Bunda kene, Dok. Kono. Wes kok ning kono belanjane? Berarti wes umba-umbae wes selesai tan. Tiwas mau apa diwangi ya, Nduk ya. Ditinggal ning apotek. Wes mripatem tak obati, Nduk. Mesakno aku, buke tak cuci tangan. Ndek mah apa dikeki sing mereke Sendro Sentol apa ya? Wong merek obat jere bondo saru. Saru ki lho saru. Rene tak obati. Wong diobati jerene malah saru. Rene Saru ya. oh ya, aku tindo saru. Tenan, Cik. Tekokno pemirsa lak enek jenenge obat Sendro Sentol. Lho, lak ditereni saru kowe Saru ya. ngajak geger. Iku saru ya pemirsa. Ora. Wis arene apa ora? Tak obati. Kene, duduk. Lungguh. Oh iku saru kok, Sok. Saru iku. Lungguh. Iku saru. Aku sampai keselak. Duduk. Lho iku saru ah. Saru ah. Mboten wong didarani wong jenenge obat kok dindo saru. Saru. Ya, mripate sing ndi kuwi? Ning ndi parake mripate? Ini sini ya. Kowe kono sik, pemirsa disapa aku tak cuci tangan sik. Dadi saru kok ngomongane ya, Sok. Saru nih. Sendro Sentol ada bodo saru ae. Saru nyok li. Sik tak tekoki sarune ning ndi? Saru ngomongane Mboten iku aku ngono ki blonjone Intan kok pentas pindang. sesuk masak apa nih ya, Bu? Sesuk masak apa nih? Mbok kok tekok pemirsa. Lho, Ibu. Sing ditumbas iki iki lho, insto. Karo ki, minyak kayu putih. Iki minyak kayu putih Ibu karo semene. Iki sing gede tak nggo bayi, aku sing cilik ae. Iki lho. Aja iki. Ojo. Ojo rahasia. Obat Paramed. Nek Paramed iki nek saya pribadi Paramed itu saya pakai kalau sebulan sekali. Waktu saya haid perut sakit, saya ngambil separuh klek. Cocoknya kuwi. Lah luwur pemirsa kadang perut iki sampai melilit-lilit ngono aku tapi ngambilnya cuma separuh saja. Engko Jadi sore sak nih, Bu. tablet kuwi kanggo 8 wulan. Engko sore nih. Iya lah mripate yang ndi mripate ndi? Di sini ya. Madepe rono le. Kok sone. Engko sore nek adus aja anu ya Nduk ya aja. Suwi-suwi. Aja suwi-suwi aku mesakno mripate sakit kok. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit datangnya dari Allah, nyon obat saka Allah. Sik to mripate ki sing mlorok gedhi sing mlorok.
Semoga-moga anu ya, hanya Allah yang Ini, tahu ini, kita ini, orang ini. mesakno pemirsa Bu, mripate ini. diucek terus Ini aku sini. mesakno. Nih. Oke obat tok. Wes bismillah muga-muga sembuh. Wes nggo Bu, nggo istirahat. Kuwi mereke Insto. Itu. Tadi kayak gini yo. Kuwi kok Yaya Yoyo minti papak Repa. Kak ibu nah. Gak, wis pinter kok saiki yo. Ibu tak di rumah saja. Apa masak, apa istirahat aku istirahat ibu iro nduk ngeser-ngeser. Kimpun pemirsa, demikian dia cerita cerita pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan parahnya sembuh. Amin. Untuk pejuang garis doa, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Iki jane itu. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Di nanti konten sederhana berikutnya nih pemirsa, Intan dan Bu Yuni pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumpama tadi ada kata-kata yang mungkin menyinggung jenengan, baik tak sengaja ataupun tidak, atau ngobrolku berlebihan cara mono ngomong sing ngalor ngidul ora patek penting ya, mohon maaf ya pemirsa. Lah aku yo bingung iki pengen konten apa pemirsa. Wes silaturahim saya dengan pemirsa, semoga jalinan ukhuwah Islamiyah di antara kita mboten putus nggih pemirsa. Hanya saged menyapa meskipun lewat sosial media. Pun kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya terima kasih untuk jenengan semua sing sampun mensupport dari awal hingga sampai detik ini. Semoga saja meskipun tidak terang benderang, Amin. tidak bisa menyala, yang penting selalu ada. Jadi tidak yang terang benderang tor-tor mboten, yang penting selalu ada dan tidak pernah padam. Pun wonten mawon nggih. Kami pamit. Rene toh takjak pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ketok nduk ning kono, Intan ning ngene lho. Nah, cus. Ya cus. Cuse piye? Lah mripate piye nduk mripate? Iki cus. Cus sing ngene lho, Nduk. Jane. Wis ngene ku Bapak mripate lara kok. Aku pengen